Aduh, guys. Pagi-pagi didatangin tamu kayak gini. Kodok. Oh, enak ulone. Enek rumah saku. Oh, terus lek gene dolanan lek, gen tarian rene lek. Kurang ajar. Wis isuk ya ditamoni kok ngene lho ya. Tamu-tamune amin malah. Badan-badane yo tamune wong ayu apa piye ngono kok tamu koyo ngene lho. Tamu. Terus lek. Terus lek. Wah. Gua kok yo gua lak men to. Gala-gala lek ndak yo. Bot. Terus terus biyen iki nang dolanane. Bodho-bodho iki tamu yo wong ayu rupane yo ngono. Tamu. Kira-kira lek, wati aku cedak-cedak rene lek.